Sing dipoter ki apa iki? Sing dipoter ki. Kon moter ki apa ya? Lah iki kok akhire Marian ki kok ning kono apa ning kene yo. Ya gak eroh iki nek ngono kuwi. Ya nek terus nek sing lanang ape rene kan gak mungkin yo. Ngopeni anak cilik kono. Nek Marian Lah ya gak eroh. Nek kuwi ndra ya wis dibahas engko nggurine. Nek wis maksude wis resmi tenan ngono lho. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi-pagi iki padha rebahan iki aku kok napa? Lali ya wis muter e. Lali guys. Dese kon muter cuci lali iki dina Minggu ya guys. Pokoke seneng-seneng karo anak wedok. Biasane dese kerja, dinda sekolah. Iki pethuke iki nek tiap sore tiap bengi dadi nek ngantuk ya wis do ribut polahe dhewe-dhewe. Kenapa Dek jambung gak ditembuk, Mam? Yan. Kaya poso. Ya do mulai poso 1 Rojab ya guys. Muga sing do poso-poso ki ya muga-muga diparingi kuat, diparingi sabar. Dhisik sing gak ikut puasa, kan ki puasa sunah ya guys, dilakoni yo apik, gak dilakoni yo gak apa-apa, kan puasa sunah nggih. Nek iso jane yo dilakoni. Tapi jenenge wong wedok kan tetep mbok piye-piye iki duwe halangan toh yo gak iso terus ngantek tetep hari iki langsung iso poso yo gak mungkin, tetep duwe halangan. Dilakoni ya apik, gak dilakoni yo ora apa-apa ya guys, kan sunah. Ayo Dek, kowe sing mulai apa dhisik? Dinda wis nyuci. Terus kok ibu sing korah-korah. Wong yo duwe sayur ya guys, Pak Su yo wis ning paingan karo Mas Agus. Iki dhisik pirang-pirang dina ket mulai dina Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Wis 5 hari libur gak kerja. Dadi niki yo nyandak penggian omah guys. Dek ini resik-resik nggone anak lanang. Jadi ini dhisik bar njupuk rapot ke sekolahan jam 11, setengah 11 pulang terus langsung lanjut ngersih serawang nggone anak lanang. Kan diomongi ngono guys. Padha ae Dek sesuk resik-resik serawang. Serawang ayo wayah ngresiki. Nggih Mas, aku ngono. Malah ora panas ning iup-iupan. Dadi iki dibantu Pak Su guys Dek ini. Dibantu Pak Su sampai sore terus wis bar nyerapi serawang, wis bar ngepel, terus dhisik lanjut dikon masakno. Apa wi ayam kampung 1 ekor, dadi kon masakno kecap ngene tak kecapi ngene. Iki lali dhisik gak syuting guys, soalnya piye ya wis posisi sore mendung. Terus bateraiku ya habis. Baterai dalam keadaan ngono kae, ora tak tes lali. Terus sampai sore, Dinda yang ngewangi Saisa, yang ngewangi nguras kulkas. Dek ini guys. Lah mikirku ki anu kan Dinda ya disangoni, lah ya bocah disangoni kan tak celuk nduk ayo diwangi resik-resik nduk ngene Mas Arif, dek iki lho bar disangoni. Ngono kae tak mantuk ya diparingi dhuwit neh. Wis tak ngomongi Mas, dek iki wis bar disangoni kok Mas. Nah, gak apa-apa deh, ngono cek pandah dikei dhuwit neh. Gitu kan gak usah ngono ya dek iki wis bar dikei 100. Wong mergawe nek penggian kudu dicanda ngono kok yo balik yo pandah dikei neh, yo 100.000 neh. Lah piye meneh yo mbah piye-piye tak tampani. Tapi kan mbah piye tak resik-resikno kabeh mulai kok ngarep sampai jero-jero kamar apa wis tak resiki kabeh guys, yo korah-korah, yo masak.
Jadi rencanaku arep dinggo sahur benine ngono iwak iki. Terus Pak Suwe bengi mam jaluk sak potong ngene dulu mam. Alah dhisik tak karo korah-korah ya, guys. Urung isah-isah iki. Dek Dinda yo umbah-umbah disambi rebahan kuwi. Ki mang aku esuk-esuk wis entuk nyerapi serawang iki wis entuk kene iki. Sret terus iki wis bar kabeh guys rampung. Wis bar tak saponi sik. Alhamdulillah. Loh, meskipun omahe iki ngene iki pating terombol bolong kabeh tapi nek serawange resik kan yo disawang iki guys. Ben ora risi nek ngingeti dhuwur iki. Jenenge pawon-pawon desa, dapur desa ya wis apike kaya apa ya wis ngene iki. Sing penting ki ora berantakan, ya dicuci bersih ngono lho, guys. Dadine disawang ki ya nyaman. Apa Dek? Apaan tuh? Biasa. Apaan tuh Kak? Lho Dek Dinda arep gawe klepon guys. Mumpung ning omah, lha klepon iki gak tepung kanji ya Dek? Apa duwe? Apa ijek guys sing tak tumbasno? Lah sing tepung beras sik malah sik utuh. Kan mak ku campuran gede. Wis nang gawe iki kambele wis dioceki, wis diparut. Terus karek iki gula abange. Terus karo apa, Dik? Karo tepung kuwi tok. Berarti gak diglalikno kuwi gulane. Ben latihan gawe pangan-panganan, Dik nane gawe gurune kurangen jere. Tambah WA. Bu, Dek Dinda kan damel klepon malih. Alah yo aku ngono. Gurune kurangen, guys. Enak jere. Klepon buatan Dek Dinda, enak. Mantul. Tapi nek ku ngarani yo wong aku gak seneng gula abang. Legen kakek isi ngono Dik Mas aku. Nek dicokoti moncrot-moncrot ngono. Kamang wis nyuci kedua kali apa nggih pisan? Wis bar berarti. Karek kuwi ngering. Waduh, bar marut terus dikom ya. Adae. Wis ngono ae guys, engko dilanjut nek wis dadi. Iki kreasine Dinda gawe klepon njajal engko dadi apa ora. Sing ndeknane apik. Fitnah. Fitnah. Ya, lah aku lho urung dadi. Ya nggekno pekerjaan ibu Dik. Ibu wis bar korah-korah aja mbok tambahi neh. Nah, tak sis teko guys karo anak lanang makarya ning pasar nyambut gawe golek kemasukan nggo tuku sego samplokan nggo tuku jajan untuk badhe akeh le nah sithik akeh disyukuri betul jam piro Mas do balik ndak sak jam 09.00 ya Dinda mesin cucine mati, Nduk. Kuwi ape gawe klepon ki Dinda ki, pengen panganan lho. Wis dadi burung. Kurang banyu, Dek. Engko teler. Oh, ora lah nek kuwi kan isek kakasen, kurang banyu. Karek menter iki. Wis mbok menter to? Heh? Muter neh. Dudek muter neh piye maksudnya?
Kalau lagi lagi. Berarti gak kuat sak pisan. Tak terus nih. Bentang tutupno untuk ndek panganan. Kena nggo cemilan, Dik, hawane adem. Kena nggo cemil-cemilan. Hawane timbreng, guys. Nek sore mendung koyo ngono ya gak sida udan. Lah iki engko nek menawa angkek diudani. Gak medeni diudani. Loh, wis dadi, guys. Gulane abang ya terus ngono, Dik. Kuwi jerone kayak klopo sithik-sithik ngono ben enak. Gak yo ngono aturane. Mosok gulane yo Gak aturan di gak tau. apa yo ngono. Lho, wis dadi padang pernul terus digodhog ning banyu molak-malik. Oh, alah. Gitu toh. Gak sabar Din, Bu wis tak pengen tang mami piye. Enak, ambune sing wangi-wangi ki apa, Nduk? Oh, iki. Iki rasa pandan. Ambune kok seweger. Ini saiki wis. Nek buka tepung kok piringnya kok ngen gak kelet. Kayak tepung sithik-sithik. Dadi piro Din iki kok tante yo pengen no. Tante bos. Oh iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dadi 16 sih temen. Kayak terus di ager-ager Mas dadi. Cek piye kok yo gawe ager-ager barang guys. Alah wis. Wah Dinda iki. Lho wis dadi nok, Dik. Walah apik Din. Ager-ager. Terus iki sayur. Ndek iki guys. Isek. Ndek iki sedina kan do mam ning gone Mas Lalimantan. Dinda yo gawe mie, dhisik gawe mie. Lah sayure cek iki tak panasi, sayur pindang, lombok ijo, terong tempe. Iki proses penggodokan. Wis mateng urung mateng wis mbok. Urung. Wis mumbul lho. Oh, alah wis mumbul. Kan dicicil siji. Walah gawe cilok lho, Din. Ketoke enak iso kowe nggih cilok. Dibumboni sing winuk. Merica, tumbar bawang ngono enak. Ben untuk tanduk kan. Ketoke cek mentah ngono lho. Mangka mbok uyah sithik-sithik ah. Sakai. Nek gak mbok uyah sithik-sithik rasane hambar kulite. Jute aman tenan itu. Pokoke iki jarene sekali nyempret ngantek panen iki tenan poma sosote. Lho wong tarae yo ning TikTok pe payu yo. Ya ora ngantek nganu semprot-semprot neh lah ya ora apa-apa. Jute ya aman nek bar ku yo. Lah ya semprot neh, kayak semprot neh. Ya aman tenan. No setuno. Ngene sing gone ulung iki kok utuh. Ya berarti disemproti. Semprot iki dhek ora omong kok. Oh alah. Nah, mbah dipani tikus sampe takok ngono. Putune yo jen bayane kurang ajar. Ora mbae diomongi kok malah. Oh alah. Terus sampe diomongi. Ngono kuwi ya diomongi, Mbah, nggonku tak semprot iki, Mbah, ngono yo. Lah wae meh utuh. Kok iso. Mbah wis tak semprot bolak-balik wis semprot tak. Obatnya apa obat tikus cair lho, Mbah. Oh, alah, mbak ngono gak ngomongi dik kae lah. Lah Ora iya. tau petuk iki. Kayak manung tok mikir kan. Lah ngono gone dhewe tak sampe entek resik Mas, rak yo ora Tapi kan yo Jebak ngono kae. Basah ngono. Ya terumbus neh wong anggek selapan adik. Basah ngono. Anggek selapan. Piye nandur-nandur ngene iki ra. Ndang mangan ale. Ndero wis Edi. Mak ti wah wis balik, Dok. Lho kok sedulur, Dok. Ora dowo. Heh? Wis nang tas ah. Kayak di terus baju semprot waris iki. tintas sik, Nduk. Yo ketok nrontong.
Aduh, lah tengah-tengah ya utuh. Yo maksudnya gak kualang ngono. Lho, piye lah ada ya di edakno rene Dek, piye lah. Untuk menggawe bunderan iki gak padha iki. Pare kuwi suruhmu apa? Gede cilik. Sing mbok pilih sing gede-gede tok ki engko. Angger wong lara iku diam wae. Sing weke dhewe. Bermambu kletok. Weke dhewe Mas. Lho klethong iki lho perang-perang kol. Saiki 800 ya. Lah yo. Ditawari Kuwi pupuk sapi Dik, klethong sapi Dik gak walah kondang tenan. Antara yo pupuk ki ora ngalahno klethong sapi kuwi. Wes. Ndang Mbah Kong masuk angin berjeluk kerokan. Bakong kadolanan HP kalau. Balan apa nemoni nang rono kene. HP-ne anyar Dik. Di apa kuwi celuki kematane banyu kan nyaur. Kalau Din kon njelukno Mbah Kong, putune kangen. Penjuk suwuk. Mbok. Lah kuwi nang kono. Berkerokan Dik, wedok Dik. Mbah Kong kok wedok. Ben adem sik ah. Kayak sendok kuwi kelapane iki kakean nek jeng kumang. Nganune trimo sakmono. Ya nang apa iki? Klepon. Klepon Kong, dikekno panganan putung ki lho. Lah iki bakul Din. Lho, kok emoh piye? Dol sitok 200. Ndang sugih. Kok ndang sugih ndang iso tuku bengkoke Pak Bayan iku. Daerah liya ya banyu. Ha iya. Di online no ngono piye? Ya apa digawe? Tepung kanji jerone dikeki sik Dek, cek panas. Entek nek sadem. Berarti kok cenil. Iya ya cenil, tapi nek cenil kan jerone gak apa-apane to. Cenil kayak aku kan jadi padi tak peni sa. Ya kuwi apa iki? Gak cenil. Gula abang iki. Gak cenil nggerak ya. Om mulai kita. Aku Pak Dian nek bojone kerja. Pak Dian ki gak nglebokno wong neh jum aku ngono. Oh iki aku wis ngolah ngaleh yo ndek sedina bar. Iki mang iki engko jere ngaleh bos ya sedina ya bar. Tapi nek sampean melok ki aku gak njamin soalé ratane iki jere watune iki sak bokong-bokong ngono lho. Ratane iki elek tur yo motorku bit ki alah tiwas nggo iman ngono. Nggo iman montore maksud iki. Kok tiwas rusak kabeh. Rasane diglungane montore. Syukur rasane laran yo dularan. Lah yo. Makon matur dhewe ya mau bekene. Nek nggone dhewe iki males Lah ketok ya. Nak Din. Ngene rek guru merah nage iki lho. Ya apa anu? Enak Din, buat lagi Din. Garing sih ah ngene iki. Apa nih? Wis ben garing ngono iki. Sing endi kok ngomong bar digodhog, Mang. Ya kuwi nek dhewe sego kok ben Klopo kok sego. Kong. Ya paling ngene. Kayak klopo kok sego. Jelas iki. Ya pengen mati lunasi lah. Alhamdulillah hujan deres guys. Agak jam 3 sore udan wis koyo ngene iki lho. Mendunge jan poteng. Mulai ke jam loro, mang jam 1 jam loro ini. Ya Allah, deres lah nek aja angin ya Allah. Apa ya? Alhamdulillah tanjure seger ya guys untuk kiriman.
Ya Allah Gusti, anak kecil nggak boleh kecek. Barudan senenge bocil iki ya Allah. Kok koyok ngene. Dek, Dek, dikerok ibu lho Dek kengko Dek. Ya mandi, kamar mandi ya yuk. Bocah kok koyok ngono. Mandi ya yuk. Ora sandangak, Dek. Loh, terus? Ya ora ndang mandi. Wedi. Wes diambali udan nih, guys. Terus ping telung ramban iki, Mang. Udane udah 3 kali. Angger terang mulai neh, terang mulai neh. Nanti Mang parake, wis mandi. Loh. Urung mandi malah nyekel pitik. Ken, kok nek masuk angin kapok lho ya. Sa, iki lho Sa, Agung Sa. Iki lho. Yang dicek ngono. Lah. Ayo. Lah. Berarti tekot ibu lho. Tekot ibu lho. Wah, angel danane angel. Rupame sampai biru kok ngono ku lho. Bandele pol gede-gede. Gede-gede bandele pol. Ndang mandi, Dek. Adem, Dek. Ndang mandi. Lagi. Ya. Dek, awas. Enek guduk. Bocah kuwi. Lah ya. Lah kono eloke mulus sik sing mati kan kene. Nek gak mbok nganu Mas, flash kudune yo ngono langsung tembok ngono. Guys, kerep buah tapi iki iya ya Mati lampu. Maksudnya pas mati lampu. Ayo Yan. Becek nih kok. Iki payungku wis enek Yan. Kayak maksu ngomongin Din, payungnya wis enek Din. Iki wis enek payung. Ya kuwi sanek kang nggowo ya kae ditinggal iki. Ya tak kon gowo emberku ngono pikirku kok. Iki Din maksu. Lah aku ape rono, lah kono di payung ora? Gak ya, gak ke payung. Ya iki ra wis enek payung. Kuwi men ya. Mau main pian di sini biasa kok iki. Sakure do budal tok nawi tok. Medium Mekah Madinah ya jek nang omah. Tak kayak ngarep Din. Ini kok tak nang rene ya, payung kok ngendi ora di payung kok nang rene kok. Tentenane koyo enggak sih wis yo enggak sih dhisik kabeh maneh wis. Lho payunge. Payunge ora sanggup payung ndak diman. Lah Pak. Oh, les. Hanya kali piye?
payungnya ngono Mas, Dek. Tahu saya kurang payung. Ini tak bani terus mati, cuma kan orangnya ada. Mati lampu guys. Mati lampu.